Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi Javanese dinten iki yaiku mbahas tentang siji ngoko lugu, nomor loro krama lugu utawa krama madya, nomor telu krama alus utawa krama inggil. Ngoko lugu yaiku basa ingkang penggunaane boten wonten kecampuran basa krama. Krama lugu yaiku basa kang tetembungane krama kabeh tanpa kecampuran karo tembung krama inggil utawa krama alus. Krama alus yaiku basa kang tetembungan krama sing kecampuran basa krama inggil utawa krama alus. Sing migunakake basa ngoko yaiku siji bocah padha bocah, loro wong cecaturan utawa sing wis raket, nomor telu wong sing luwih tuwa marang wong enom. Sing migunakake basa krama yaiku siji murid marang guru, nomor loro wong enom marang wong sing luwih tuwa, nomor telu anak marang wong tuwa, nomor papat pegawe marang dedhuwuran utawa pimpinan. Berikut ini adalah tabel kosakata yang diberikan contoh sama ustazah. Jadi ada bahasa Indonesia, ngoko lugu, kromo lugu, dan kromo alus. Contoh, makan, ngoko lugunya mangan, kromo lugunya nedha, kromo alusnya dahar. Bekerja, ngoko lugunya nyambut gawe, kromo lugunya nyambut damel, kromo alusnya ngasta damel lan sapanunggalane. Selanjutnya yaitu dicontohkan ustazah dalam bentuk kalimat tulodo. Bahasa Indonesianya yaitu kamu tadi apa sudah makan? Ngoko lugunya kowe mau opo wis mangan? Kromo lugunya sampeyan wau punapa sampun nedha, dan kromo alusnya panjenengan wau punapa sampun dahar. Untuk tugas kalian yaitu nomor siji ukara ing ngisor iki ubahan dadi ukara sing migunakake basa krama alus. Jadi tugas kalian disuruh merubah ke basa krama alus. Nomor loro, ukara ing ngisor iki ubahan dadi ukara sing migunakake basa ngoko lugu. Jadi kalian disuruh merubah ke basa ngoko lugu. Kerjakan di buku tulis kalian, kemudian kalian foto dan kirim ke ustazah ya. Untuk kelas 5A dan 5B ke Ustazah Yuni, kelas 5C dan kelas 5D di Ustazah Indah. Semangat murid-murid, sugeng makaryo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.